urip kaya serba salah, kakan jagung lara boyo, kakan ngadeg lara sikil, kakan mikir ndase mumet, sing ora mikir malah diarani ora duwe masa depan, kerja terus kesel, ora kerja malah akeh saingan. Duh kaya emang paling bener ta duit akeh pan jagung kepenak, korsine empuk, pan ngadeg kepenak, sepatune larang, pan turu kepenak, kasure kandel, pan ngising kepenak, metune ora alot, ala toba. Kadang yung mikir, urip ki sebenarnya ora rumit, sing gawe rumit kuwi keadaan, sing gawe tenang kuwi tabungan, sing gawe stres kuwi perbandingan, sing gawe kuat kuwi utang durung nyaur wis utang maning, ala toba. Kuat nahan isin gua apa? Tapi ya wis lah, sing penting ta sih bisa urip, sih bisa guyonan. Soalnya wong sing bisa guyonan, tandanya sih bisa bertahan.